Diunggahke Mbak Elisa. Ki ngopo to sat? Apa iringane? Sendang bilu wae, Tru. Sore-sore padang blur wis kerep. Heeh. Awake dhewe malah harang ngoneke sendang bilu. Lah iya. Kedep tos mak aku nyawang selendang biru. Karo Mbak Lintang Kairo. Kabeh. Karo Waitem. Malam anu pagi Mbak Elisa. Pagi, good morning Mas Dan. Iya. Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petro. Nganti tadi belum sempet anu ya berjagungan. Kita belum benceng kerama, Iya. berdialog bersama. Kamu di sini, aku di sana. Oh iya. Iya bener, tadi bingung mapanya di sana, jadi awakku itu harus muter 180. Kamu keblasuk juga? Enggak. Oh enggak, tak kira cuman aku yang keblasuk-blasuk Oh ya. itu anunya. Apa ya? Enggak itu Google tuh anunya. Map-nya itu loh. Google Map-nya itu zaman Iya. sekarang seringnya mblasukin. Iya, padahal ki nek karepku ki nek ana alas ya ngomong mlebu alas, mlebu alas ngono lah lho. ya gitu. Oh iya ora omong ngono lho nek mlebu alas. Pengalaman apal dalan. Dalan jeglong, dalan jeglong gitu kan jelas gitu loh. Di mobil iki iso minggir gitu. Nah, karepe. Ya. Ya. Ya, sugeng enjang sedaya mawon tasih semangat, tasih oke. Wah, masih rame Mas Yusuf. Wah, jauh-jauh iki wong Jawa kabeh iki. Ini Jawa semua ini. Sulawesi ya ono to? Sulawesi iki ya Kalimantan mengiki. ada. Sumatera ada. Jos ya. Karo tak pagi Mbak Lintang Kairo. Gini. Gentenan ora ya Mas Kar ya. Iki Buandem. kok sing Mega rene ya? Hah? Hah? Mega iki Mbak lah, Yune mulane po iki ana ngerti acara saiki ini. ana Lintang Kairo mulane njo ora dijak paling ya. Ora nek aku ke. Nggih, wilujeng enjing Mas Dalan. Non, Wilujeng enjing. oh nggih wilujeng enjing. Pas kuwi adek kelas, pas adek kelas. Kelas 3 iku kelas loro. Kelas pinten panjenengan Mas? Adik kelas. Pas kowe to? Berjodoh apa? Sak pantaran maksudnya. Sabaran. Nggih. Saumuran cengelmu kuwi. Bocah si bingung. Bingung piye? Bingungan, ngantukan. Ora. Sapa? Mbak Lintang iki lho iki mos ngene iki wis disak. Ya langsung aja. Aneh. Wah. Icik wedi. Ayo. Ah sapa? Bu wae Cok, iki mboke iki. Bu. Ya, siap, Mbok Mbok. Washington Oh, si kuwi. Mbok Washington. Washington kuwi. Mbok Washington jarene. Washington. Washington. DC. Oh, Mbah Hinten. Ya. Mbah Huti, Mbah Huti. Mbah Uti. Yang ya. Duh, nguncuk riyen Nguncuk riyen. Ampun ke seso. Pelan-pelan aja to. Iki Keburu mike, apa? iki mike tenan yakin. Oh mie. Heeh. Udah Mie. suwantene po. Kudu. Oh mie. Wah. Coba ganti mie ku. Jali. Wah, Suaraku aku kuat. wae sing ganti mikmu. Disebel barang. Sing ora ana kabele. Ha nggonmu sing nggonmu wae ana kabele kok njaluk sing ora ana kabele. Apa Bocah sing ana kok kabele? bareng ketemu Mbak Elisa langsung dewasa. Ngerti mik sing ora ana kabelek. Ya pancen kaya kuwe. Hanya kan. Oh, iya ganti match ya apik. Selendang kuning kang saking Bukir. Apa buku per? Selendang biru. Aku ku niru kena kae kok dalange kok. Niruk nak. Panjenengan pundi to kok niruk kenak. Asli tanggane Sumanto Banyumas. Oh, Banyumas. Wis
iki kowe kono aku kene ndak ada lek kok isro wong loro. Sing Banyumas mesti langka. Ah, kita mau. Mumet aku kena inyang-inyong gak mudeng aku. Rika inyong. Ora tekan batin sediamu. Penggerongnya kira-kira siapa ya sing kabeh kok. Masuknya ajeng dijodok kena sama ini Valentine gitu. Walah, yo nek do gelem. Mau diberakot. Apa perjodohan jadian. Malah jadi biro jodoh ta iki wayangan apa arep. Ora apa-apa. Mumpung aku wis kuat. Tetep ono janjimu selendang biru. Ah ngene iki seneng aku. Gak arep apa iki. Lah iki kan pamundutane kathah mengke ndak utang to, Pak. Oh Dan iya. Mas Dadeng Mas Da. Iya, bener. Biar Mbak Lintang Gubuk Kairo asmara dulu. tadi. Nah. Podang kuning mau. Oh, podang kuning loh. Oje. Udah. Biar anu mengerti tentang manuk ya. Kamu udah pernah tahu manuk-manuk belum? Dereng. Oh, dereng. Mas Dalang itu punya ingon-ingon manuk nggak? Punya. Punya di rumah. Manuk Punya. apa? Satu apa sik ireng ae lho yang umure wis tuwa wis 3 tahunan punjil. Ireng. Manuk ya? Manuk Kamu ireng. suka manuk warna ireng? Warna ireng. Iya. Warna ireng. Iya. Hitam. Iya. Suka nggak? Suka kok. Suka. Main sono tempat Mas Da. Ya besok kalau manuk gagak kuwi sing ireng, kowe Nggih. gelem. Napa? Angger aku mau. Manuk gagak. kalau gagak. Oh, Mbak Lintang berdiri yo. Itu Nah, biar nggak ngantuk. itu Mbak Elisa tuh udah ahli dalam permanukan itu udah ahli. Mak koto. Kutut. Kuning. Wis sembuh anggere Gagak. manuk. Anggere Apa? manuk. Manuk opene sing ra ono wulune. Wah. Manuk apa? Cucak rawa jare. Cak rawa jare. Iya ta? Ya. Bawa. Najan yo malah tok tinting nyingkar. Nadia. Mas Kedrut. Wujudmu. Kecelek aku pun nyanti. Peksi. Ora duet. Nek iki ora duet nek iki. Kudu jodone kok duet. Alus manis tur mrak ati masa minggan kong golek isi podang jenar. Kamu suka nggak wayangannya Mas Yusuf? Mbah remen sangat Remen kok ngantuk. Sing diremeni wonge apa wayangane? wayangane. Aja mancing kowe. Tenane. Aku ki nang cah anyar wis diumyong-umyong ya. Iba bunga ing atiku. Nek karo piyayine piye? Cocok ora matuk ora? Ora? Nek karo wonge? Bagus dalange ngguane. Manis Matur nuwun tegese iki. Nggih. Tegese iki lek kowe elek iki ora tenanan. Semoga berjodoh.
Petruk. Iki aku rene iki karo Pak Jadi Prayoga diantemi. Aku sumpah matuk karo pedalangane karo wecahe barang upamane anakku tak wadahi plastik. Harus diwadahi plastik. Ora apa-apa wis diadahi bagar ya ora masalah. Nyanding bisa dadi Raeo tombo iki ya salam-salam kanggo tangga-tangga teparung omah kono reng. Heeh, sing agek donobar gelar TV live streaming. Live streaming nang apa latar ngarep omah. Iya. Kayak gelar kopi karo ngiling kloso. Iya. Kuali. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggole ising tak sayang. Ngopeng-ngopeng miterenggon komiteri. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Manyen ngati yo kang nyayang. Kleang-kleang tak sawang mencak ing ngepang. Kekancangan kerindik saka katebang. Sarawi ngoceh dheweke kale pendoan. Lokai Tak suwon bojeng iki Pawedan kuning agawe pikirku komik Seret ireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen katon nyanding slirati Ora kala atiku dadi wong liyan Yen si podang andudut ati kepranan Ora mendhet ati kesan sayang dadra Tak seranani sun pikatulut tundra. Alhamdulillah. Nggih. Isih akeh iki ya. Kasih kata nggih kaum Ini ada langgam gelo juga ada. Terus tadi gubuk asmara. Gubuk asmara ada. belum, urung gubuk asmara. Yo gubuk asmara aja, yo langsung. Lah kuwi kok isine ra ono wisan. Ah wis tak sak. Wah. Jan. Nek ngono iki paro edeng. Lah ra dadah-dadah kene melu aku. Terampil pembina. Kuwi video call main Video dikancani karo Mbak. call. Siapa ta iki Mbak sapa ora? Ya ayo kenalan cus. Makane iki yo gek ora. Ndak takoni. Bol milih sing iki kok. Lah mending ya. Ayo Sugeng dalu. ngadeg. Wah. Kamu itu jangan cuma bisa ngadekin, neng kamu juga harus bisa ngadeg. Maksudnya piye ngadekin apa? Hah? Kau tanggung jawab lho iso gelar Ya wis iso gulung. Ya wis empo. Nggih, sugeng dalu. Ngadeg. Mas Dan. Oh iki jenenge Ini lungguh. pagi. Oh nggih, sugeng enjing. Nggih, wilujeng enjing, Mbak. Sapa iki? Dipun tepangaken kula Mira Kirana. Oh, Mbak Mira Kirana. Mira Kirana. Nggih. Ya jumbo karo jenenge. Krungu jenenge iki kok ayu ora ya, Dok. Lho, mbesan ro kasuyatane ten ya. Lah iya. Mbak Mira dari mana? Jawane ngendi? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Oh, Nganjuk. Tanggal 27 aku ke sana. Oh nggih, monggo mampir. Monggo Nggih. mampir. Wes dia nomere rong mbekane. Oh, sampun lah, Pak.
Adek niki wau, dek to nggih. Adek. Nggih. Dekda, dekda. Ujuk-ujuk nganu ya. Ujuk-ujuk HP niki disodorke lagi ngopo. Alah kono sing jaluk. Kono sing jaluk. Lho kapan aku nyuwun ki mau to? Mas, Mas nyuwun foto nggih. Ora kono sing jaluk. Apen-apen gayane ngene. Kirim ning WA aku Mbak. Nah. Langsung ngono nggih. Alih-alih. Entuk ilmu kok ndi aku ya. Berarti WA-ne dalange wis lebokno WA-mu. Ning WA aku. Oh lah iya nek kowe wis genah. Jenengan kalau di sini nih di Jakarta? Nggih, sak menika wonten Menteng Jakarta Pusat. Menteng. Oh ya. Mampir alah. Mas. Dek, Mas napa Dek nggih? Sak anune. Mazda kok soalnya. Mazda. Nggih. Iya. Ya nggih nek gelem kula tak mampir. Iyalah. Gayane nek teng mriki nek gelem nggih, Mbak. Mungkin nek jeng Mbak endi alamate? Lah kalih guyangan pundi ne? Wah, nganjuke to. Kirang langkung nggih sejaman lah kalih guyangan. Jenengan pun sering mampir mriko napa? Wah lah. Sering. Sajake kok. Nggih, Besok kulino. rodo kasih, mangkat rodo kasih. Kauman iki. Dibawani bareng ya Mbak sama aku, nyingkar-nyingkur. Gak usah dibawani. Oh langsung aja, aku suka yang langsung juga. Sajake anu nggih, Langgam langgone dulu. dawa. Langgam dulu. Oh Langgam langgam dawa. dulu, oke siap. Dulu teh. Gubuk asmara langgam. Yen ngono ae langgam. Yen libat aku kelingan kubu kae biyen tak goleren ning cagak kabak tulisan warna abang tandha isih rabang Senengi gubuk asmara biyen kae tak gantung tresna tanpa bantah tanpa klasa abadi ketaman asmara Kupu kain nyimpen nganti besok ora bakal lali. Kupu kain cerita tengah nganti kaget rino Cedatan sajroning ati Tekan luntur saya marati Aku kowe dadi garwa Mergo ning gubuk asmara
kemana-mana. Terangane suarane ya. Ya. Tasih ajar Mas Da. Rupa kinarya japa? Wah, le ngalem jan. Anu lho Mas, jenengan ditenggo kalih bapake to niki. Lah mbok yo ngen. Sementara ora ribut kok. Ribut agak iwuh wong. Ya, catatan sasane ati untuk saya marati aku kowe dadi garwa Moro sampun. Niki nyuwun pangapunten kalau nyanyinya di sana, ini wirelessnya nggak nyampe, nanti sinyalnya jadi di sini nggak apa-apa. Nanti nggak kayak tadi itu loh. Nah, iki ana neh ora ya? Gelo, apa Ibu biasanya Banyumasan apa? Anu ini gebas Moro. Pak Eko. Pring kuning kae mau. Pring kuning. Ngan harus dikancani karo Mbak sapa iki? Mbak Retno, ya. Oh Mbak Retno, ini juga cantik ini. Sindane dhewe dilarani sih. Iya. Do kesel lho, sambat kesel ora ngopo-ngopo muni kesel. Iya. Lah iya. Heeh. Weh. Dikira ora nyambut gawe wong jenenge jenengan ki seneng ora kon nembang sewengi iki seneng malah. Lah iya. Iya. Hah? Sering-sering leren ngono? Sering-sering. Iya, iya. Berdiri no, iso ngedeke kok ora iso ngadeg. Ngedekne napa? Hah? Ngedekne napa? Anu botol kuwi lho. Iya. Wah nek iki kok gerakane banter. Napane? Banter iki sajae ya. Nek obah ya ngono kae lah. Heeh. Pring kuning iki kepiye aku rung tau krungu. Sing ora ijo ngono. Iya.
aja. Ayo Mas Utek, ayo. Ya ro, jare arep nyumbang lagu ya. Duet karo Mbak Elisa. Iya. Lagune manis. Disepoti Mas. Serpek songo. Ruk ruk. Kayak orang. Liane. Iya. Iki apa ngono wae? Ya rondo kempleng. Ndas mundi. Ndak pundi on tasmu. Ayu badhe tindak pundi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kalasan mas alias kebetulan belanja nekatah rodo Padhe pindahan ampun gemes sampeyan ampun kujiwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing sampeyan rondo kanggoku ora pati penting nang semarang mas tuku gelang apa anteng-anteng pundi Bayu badhe tindak pundi kati ngarep tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani alah tenane Kalasan mas alias kebetulan belanja nekatah rodo kabutan yen turun mas enggal-enggal ngrencani tekan omah bangke kula topel wong akan kula momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelang mas sampeyan ampun kujiwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing sampeyan rondo kanggoku ora pati penting Halo ning sembarang mas tuku gelang apa anteng-anteng josu malang ning rondo jaman kambling matur nuwun Matur nuwun. mantep ya
Oke. Iki wektune pun anu, pun esuk. Pun nyerepek kula nggih ajeng antut pamit den Bandara. Oh iya, selak arep anu wah apa Tirta Kamandanu. Tirta Kamandanu. Nggih ngaturaken agunging panuwun, matur sembah nuwun sampun saged sowan wonten mriki. Nggih, matur sembah nuwun. Cijengkol. Cijengkol. Nggih, mugi saged pinanggih malih menawi kathah ketal ketuling atur kula nyuwun pangapunten sanget. Matur sembah nuwun. Ketol-ketol. Sami-sami. Tindak tanduk atur ingkang boten prayogi nyuwun agunging samudara pangasama. Nggih, Mas sami-sami. Mugi saged pinanggih malih Mas Da. Nggih, matur sembah nuwun Pak Eko. Matur sembah nuwun. Semanten ugi kula Mbak Elisa kathah kelipute, kathah kaluputane nyuwun pangapunten. Nggih, sukses selalu. Linebur Mas dinten Soponyono, Dalang Soponyono, Yusuf Ansor. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo sowan Bapak. Iya. Ae bintang tamu liyane ora to anu to Le. Engko nek ora to sumanggake engko do ora mulih. Men Hah? Muli. Matur nuwun Bu Washington. Karo Mbak Lintang Kairo. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Ora iso muni Washington. Washington. Ya, Luar negeri. ya. Ayo sowan Bapak. Oh, lagu panas-panas niki wau. Lagu panas-panas. Lagu panas-panas. Lah ngapunten pun mboten enten wektale. Nggih pun sanes wekdal sok neh. Ya. Sok neh kaya ora. Sasi ngarep tanggal 20 isih ana wektu nganti kaya. Lah iya kok. Lah iya kaya Kang. Matur sembah nuwun kagem Pak. Kagem Rama Haji Eko Bilawa dalasan sekeluarga Jawa Dipa ingkang sampun nimbali wonten ing mriki wonten ing adicara suran dan memperingati HUT RI kemerdekaan Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-77. Oh iya. Matur sembah nuwun sanget nggih. Kula sak rombongan menawi kathah kaluputane kathah kekirangane kula nyuwun pangapunten agunging samudra pangeksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki apa wis arep tancep kayon to iki? Urung iki ya nek gara-gara ngene iki. Tunjong tratebang mirim-mirim kembang bapa tratebang
miat langening kalang jiwana gelar pandan moncar tinaner kekonang surem sorote tan padang Niwang Sukma madil luwi ana sasmentaning ingsun jagat masaning Ubathara Gatotkaca sawise sira suwan ana ngarsaning panjenengan ingsun kepiye kabul kausanane anggonira suwan marang ngarsaning Kakang Semar Badranaya singkang wigati amboyongi suwan Kakang Semar Badranaya menyang negara Ngamarta Gatotkaca Lur amit pasang liman tabih tinebena ngelodoni demawang tawang tuwang O Prabu sepisan kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandamu padha paduka Kanjeng Wa Prabu Ndrawati Wa Prabu Bathara Kresna ya tak tampa pangestuku tampanana kula punika jimat paripih dayana ing kasantosan sak pangge kula sampun kepareng sowan marang ngersaning Siwa Nayantaka ing Karang Kadempel wa sing ngrembak Kyai Nayantaka kersa dipun boyong dhateng negeri Ngamarta menawi punden kula para Pandhawa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru kagem srana Kyai Nayantaka kersa dipun boyong ten negari Ngamarta wa Prabu ngatlang ring kalanggiwan Klara pandan moncara Tinan ler kakonang surem sorote tan padang kasoran pacaring purnaming gegana dasaring mangsa katiga yen to pancen kaya mangkon sing dadi dawuh Kakang Semar Arjuna nguntun paring adhawuh margagi munggah menyang Kayuwangen Suralaya pintanan wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru ana ngersaning Wang Bikulun Bathara Guru nuwun ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu
Wena sumobang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagetar kene tunga nenggo lir wuwu sing bini panca papatoke ngayam wono marak manguwuh ing pagakan Mas Tonomo Sidam sekaring bawono Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Werkencang Marudaya pak pong Bobolong kali codhe sapa sing gawe diguru punabi kula tampi timbalan sing andika mangadi pikulun Bathara Guru wonten ing Kayiwangan Suralaya mila kahanan Kayiwangan Suralaya panas tumanduk gara-gara jebul mboten pangling menika wonten sowanipun titah Pujangkara mboten pangling menika pun Lesmana Widagda salah monggo klaturipun dangu dhateng wayah paduka pun Lesmana Widagda punika Hyang Adi Kulon Bathara Guru inggih Kakang Narada kula aturi lenggah langkung sekeca inggih sampun mboten kirang rayogi Lesmana sawise kita sowan padha raharja sak prapta kita nggih wayah ulun Lesmana Widagda kula namit pasangkliman tabih tenebena ngelodoni demawang tawang tuwang kulun lepat linepat ning tolak manu kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya ulun tampa pangestu ulun kebat kita tambani kula pundi nggo jimat paribeh dayana ning kasantosan pareng pangestu paduka amawah ana kabagyaning gesang kula pukulun Hyang Adi Pikulun Manik Maya apa kang dadi wadi kita suwanana ing Kayiwangan Suralaya ing Parpatan Agung bali marti kundha iki Lesmana bloko suto blakotang terus terang cekak aos kemawon sowan kula menika ngupadi wonten pundi dunungipun inggih punika pun wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru Pikulun krana sakmangki kula ambaya ngidhateng arawipun utawi sawanipun Kakang Semar Badranaya dhateng negaring Pancawati supados nambak bebendu ingkang tumanduk wonten ing negari Pancawati Kakang Semar ngemparing dawuh bilih sakmangki piyambakipun kersa dipun boyong dhateng negari Pancawati menawi kula saged ngaturaken inggih punika pun wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru Kulun panjen kuwi kang dadi pepintaning Kakang Ismaya mbaya saben titah bisa mangerteni wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru nanging gandeng sowan kita diutus dening Kakang Nayantaka Sekar Pudak Tunjung Biru ulun paringake nanging pitungkas ulun wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru iki amung Kakang Semar sing isa nampa Lesmana gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ler kencang alis risang maweh gandrung menawi tetela pekaten Sekar Pudak Tunjung Biru kula suwun Pukulun margagi tampanana Lesmana Widagda gonjang ganjing langit kelap-kelap katon ler kencang alis risang maweh gandrung
manjing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risang meweh gandrung iki wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru Maragagi Tampanono lan diage aturna kelawan Kakang Semar Badranaya adu pungkulun ingkang abdi pun Lesmana Widagdo ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sakmangke jengandika sampun kersa maringaken wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru iya Maragagi gawanen aturna marang Kakang Ismaya nyuwun pamit madal pasilan pukulun Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrapan tingkaing mungsa Boya pangling iki Arjuna inggih pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun nyuwun tampa apa kang dadi wigatine kita swananing Kayiwangan Suralaya sowan kula menika diutus Kanjeng Koko Prabu Kresna supados ngupadi wonten pundi dunungipun Sekar Pudhak Tunjung Biru kagem srana pambayanging Pamong Agung inggih menika pun Kakang Semar Punggulun nggih wonten paring adhawuh dewa kuwi sifat adil gandeng ingkang praptana ngarsa ulun kuwi dhisik Lesmana mula wujuding kanugrahan ya kuwi Sekar Pudhak Tunjung Biru wis ulun paringake kelawan Lesmana Widagdo Arjuna nyata laruta saking godha sakuru kula yanama tusa Sang Sri Waladalah lan nek kawentanipun kados ngaten menika kados pundi Adi Guru Kakang Narada wonten dawuh menika panci ulun damel cerita bilih sejatosipun sampun purna jejibanipun Nalendring Pancawati lan titiwancinipun manunggal dhateng panitisanipun lan ingkang dados lantaran purnanipun dharma saking wayah ulun Rama Wijaya inggih punika pun Kakang Nayantaka ora salah inggih kula sampun pitados awit menika wancinipun Wisnu Kupadi panisan ingkang kaping sekawan mila saking menika Kakang ampun tidha-tidha anggenipun mespadaken wayah ulun Pancawati lan Pandhawa sakmangke Pancawati Rama Wijaya badhe manitis dumateng wayah ulun pun Kresna utawi Wisnu sakmangke inggih ngestaken dawuh Adi Guru monggo Kakang ngawat-awati dhateng wayah ulun para Pandhawa ngestaken dawuh
Raden ki sapa satriya bagus ditepungake wae yen kowe durung tepung karo aku Panengah Pandhawa. Raden Arjuna iya ayo ndi wenehno aku wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak wenehake bakal tak aturake Kakang Semar Badranaya. Monggo kula aturi nampani tampan ana dhisik kepelanku. Raden aduh Koko Prabu